3. Piye Mas, miagone enak mboten? Miagone lezat. Ini rasanya mantap. Ibuke pripun mi rasa miagone? Mantap. Pedes mboten? Mantap. Pangsitnya bisa digoreng? Bisa. Di disponsori Natura World. Iya. Bapaknya pripun asam miago nih? Sip. Luar biasa. Nah, nggih, nggih, suwun. Bib, ndak ra bib. Miagone bib. Jute ora pedes ning mantap. Kepedesan ding.